dadi untu. Lah kok dadi untu ayo nalika semana panjenengane Pak Saranta rawuh ning nggon aku langsung aku gage nganggo masker wong untuku potol kabeh nalika semana. Matur nuwun malah wis diparingi terus iso ganti untu anyar aku. Matur nuwun wonten sanipun keluarga besar Ibu apa ya Mas? Ibu Sudah Adi Wiyanto ya ketelahe manut sing dadi pranata cara mau sing basane mlipis wah jan aku deg-degan wah sing dadi pranata cara jan sastrane dhuwur banget. Cukup Buyanto ngono wae. Iya. Lah kok dadi wayangan cerita-cerita ya nduk ya nalika samono 40 tahun kepungkur ceritane panjenengane Mbah Sudah ya Mbah Yanto ngono wae nalika semono iki rak peputra telu ki mijil pawestri kabeh. Nah, mijil pawestri kabeh njur panjenengane Mbah Yanto sekeluarga duwe ujar sak dasara sesuk kuwi kelakon ndarbeni putra kakung ora ujar ora kaul bakal tak tanggapke wayang kulit. Alhamdulillah panjenengane Mbah Yanto putri ora gantalan suwe banjur gerbini ngono wae. Lek ing ponang jabang bayi mijil kakung pekik warnane banjur diparingi pusaka asma sapa mau ya lali aku. Oh panjenengane Pak Turhadi. Ujar kaul ki mau terus pokoke gandeng lair kakung sesuk pokoke kudu ditanggapke wayang ning dilalah kersaning Gusti ora gantalan suwe panjenengane Mbah Yanto kakung pinundhut Gusti sowan wonten ngayunane Gusti. Ya. Lah tekan dewasane nganti 40 taun iki lagi kelakon ra ngono mula iki pancen ya ujube tasakuran nadar ngluwari nadar. Ya. Mula iki pancen ngrawuhake para pinisepuh para kadang lan digeseni dening tangga teparuh. Ya. Mula iki mengko diaturake dhisik sadurunge awak dhewe ngaturake lagon-lagon sadurunge awak dhewe caos panglipur sadurunge awake dhewe iki mengko minangkani pamundutan iki sing baku ujube ya kuwi ngluwari ujar dhisik mengko panjenengane Simbah Yanto putri supaya diderekke minggah ana ing pepanggungan diderekke putrane menapa Pak Saranta menapa ingkang pembajeng menapa monggo nderek menapa ingkang nalika semanten ndadosaken ujar kaul panjenenganipun Pak Turhadi nggih monggo. Lan ngene ya nduk ya heeh iki mau aku ya nampa dawuh panjenengane Pak Turhadi kuwi wis palakrama nalika 13 taun kepungkur ning dilalah nganti seprene durung diparingi kanugrahan tegese durung diparingi momongan. Mula iki mau nyuwun pangestune para pinisepuh, para punden lan sanak kadang anane diadani wayangan kulit iki muga dadi sarana panjenengane Pak Turhadi sekalian garwa lajeng pinaringan kanugrahan lajeng ingkang garwa lajeng nggerbini satemah dipun paringi momongan. Allahumma wah itu pendungane para pepunden lan ingkang lenggah wonten mriki monggo sekalian panjenengane Pak Gatot Sujarno ben diderek. Oh nggih. Oh malah sampun lenggah. Nggih. Monggo Pak Gatot monggo nderek dipun pandu. Mumpung durung ngaturake lagun dadi ben acarane resmi dhisik lah ngono. Monggo Mas Gatot ngasta mik sithik. Jan kaya pramuka ngangge pandu. Iya, oleh ndagel mengko Mas. Serius dhisik, serius. Serius. Heeh, serius pokoke. Niki kan mandu napa? Iki ceritane ngene. Wayangan iki ceritane rak biyen Mbah Kakung kuwi rak garwane Simbah Putri. Nggih. Nalika tasih sugeng awalipurna duwe ujar kaul sak dasara gandeng putrane rak telu mijil pawestri kabeh. Sak dasara sesuk kuwi diparingi momongan mijil kakung arep ditanggapke wayang. Alhamdulillah
Mbah Yanto nalika jaman biyen terus mbuh piye carane kok terus iso ngerbini biyen ngono kuwi. Mijil kakung. Nggih. Nganti 40 dina iki keluarga durung ngleksanake sing dadi nadare. 40 tahun, Mas. 40 tahun. Nganti 40 tahun iki durung lakon ngleksanake nadare. Terus iki nadare dileksanani diseseni para punden lan sanak kadang kula panjenengan monggo tak suri mandu ngono kuwi wis. Wujud menapa ingkang pun kersakaken saking keluarga sampun dipun babar dening Pak Dalang menika wau. Lah kan pun komplit niku. Ateges menika kantun mandu buka kupat luar. Wau sampun sami midhanget nggih sing tinggi-tingkake Pak Dalang niate kados napa wau nggih. Matur nuwun sampun dipun pandu menika kantun bikak kupat luar ateges nggih. Monggo simbah kalian Bapak Tur Hadi nggih. Nggih. Tindak mriki Mbah monggo. Niki pucuke Mbah Kakung napa Mbah Putri? Sing biasa. Awis kupat luar kuwi. Nggih, oke nggih. Mbah Putri pucuke nggih. Nggih, enggak awas keri, Mbak. Nggih, pucuk. Kedap nggih, bismillah. Kalian putra kakung Pak Tur Hadi. Nah. Nggih, menika nggih madhep mriku Mbah nggih. Madhep mriku nggih. Nggih. Majeng mriku Mbah. Mbah Putri majeng mriku. Nah, ngoten. Nggih, Bapak mriki nggih. Nggih, pun nggih. Inggih. Kaleksananipun kupat luar mugi-mugi sak sampun menika keluarga ayom ayem toto titi tentrem menapa kasembatan saged kaleksanan menapa kajatnya pun saged sah sinampurna wonten ing kaludangan dalu menika monggo kawiwitan kanthi Al-Fatihah langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Monggo bismillahirrahmanirrahim monggo bika. Alhamdulillah. Laris. Mas Gading. Amit bareke rak ya Mbah Putri kok kowe. Kowe iki anake lanang apa piye? Oh nggih. Putu, Pak. Nggih niki. Nun sewu awit ingkang kala wau ngewangi buka niku rak kula dadi kaume kula dadi kini mlebet ngen kaum nggih. Ngerti mau tak pasarke Pak Wasya malah beres. Monggo disebar-sebar, Mbak. Nggih, ngen sinden barang mboten napa-napa. Nggih, alhamdulillah. Nggih, mlebu kopi ayo gek dadi ombe. Menika kopi rasa beras. Nggih, matur nuwun pun sae mekaten nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mbak Putri, Pak Tur Hadi. Mbak Putri sehat selalu. Keluarga, matur sembah nuwun Pak Tur. Mbak Putri sehat selalu nggih. Nggih. Nggih, kulon salaman kajenge padha Magelang nggih. Magelang mon salaman mosok mriki muntilan. Nggih. Pun sae matur nuwun. Alhamdulillah. Pun sae. Alhamdulillah sampun luar menapa dados nadaripun ya. Lah saiki mingkari caos panglipur wong dasare awak dhewe nang kene ditimbali komplit ya sak wayang gamelane ya sak sound sisteme ya panggunge babar pisan mongko wah tenan nggone panjenengane keluarga besar Pak Tur Hadi, keluarga besar Bu Yanto ki le nyembadani. Aku maune ya ditimbali sowan rene, aku ya terus sowan rene. Heeh. Bareng aku tekan, waduh lah nek lokasine ngene iki kepiye ya terusan. Lah bareng ngono pun sesuk tenang mawon. Monggo kene iki sing tak nggo wayang kene iki jan pager tembok Mas kene. Mriki niki. Nggih, pager tembok dhuwur monggo. Lah terus kok iso saged ngeten? Ah saking dene ben ana lokasi niku kabeh dikeprasi kabeh. Oh, ngoten kabeh. Monggo sing dienggo lenggah nggon rebab kuwi kono kuwi cakruk Mas. Apa kuwi? Gazebo kono kuwi. Oh, gazebo. Dilangi kabeh. Demi tinggi Mas Keswan lenggah niku ora dienggo Keswan demi dinggo panggung. Oh, dinggo takku demi dinggo gaweke nggon rebab jenengan gek nganti cakruk dientekke Mas. Nggih, pokoke alhamdulillah matur nuwun menika nggih ya Mbak Ika menika. Kula nuwun katur Mbah Hadi selesai. Ah ya, matur nuwun mumpung iki sudah kira selesai. Ah iya, mumpung iki awak dhewe ya panjenengane keluarga besar Mbah Yanto ngersake bintang tamu Mas Gatot Sujarno karo adhiku wedok Mbak Ika Suhesti dipeloke De bar pisan Mas Gatot karo Mbak Ika ben dikancani renen bintang tamune saka Gunung Kidul ki ikone Campur Sari. Sepote Campur Sari. Oke. Sepote Campur Sari, kanca-kanca tak celuki nganggo suling mesti langsung tanggap. Jaipong langsung di anu Mas cekel. Cobi. Sulinge Pak.
Oh iya. Nek ora nggo jaipong yang batangan sik, sing penting tanggap karo liku buka celuk. Kita tampilkan Gatot Sujarno, Ika Suhesti. Sampun. Mekaten mangga pentas jadilan babak kaping kalih. Sampun dipun aturaken nggih. Menawi kirang marem benjang babak kaping 3 pun lajengaken. Matur nuwun. Ketua jadilan ngono kuwi. Pun niki wis. Sampun, oh niki. Oh ya Niki enten. Napa? Ana nganune to? Ya kene ya. Anune iki apa? Ya nganuku maksude. Kene. Piye nganumu piye, Bu? Jatah nganti kok raskin jatah. Oh niki. Oh lho Bu. Aja dicatet ya, Mas. Mboten. Ha piye? Kok gue ketertarik karo aku keling ngematke. Ora. Aku Go kok niki, sik. Tertarik. Aku eling ngematke rada nyolowati. Pandangane iki Pun. piye? Iki ku arep serius ora? Ayo Bu, tandangi Bu. Serius. Ket mau ming dinalnulke lah kene. Sampun kok. Ming tok atong ketok. Niki maksudnya Ngono, kok. jadrong iki karo mikir. Soal Ya, iki. Mas. Nggih, sami-sami. Mugi sukses ya. Alhamdulillah. Amin. Malah Menika saking padha karo sing ngrebab. Apa sing Bar dinae rokok kok. Wah, sukses ya, Le. Sing semangat. Wah, Nek ora dinehi piye, Mas? gelut e mau. Ngene, elane siji, mane gelut. Nggih kagem Mbak Linda saking Singapura matur nuwun mugi-mugi berkah barokah. Sing ora ngekeki ya ora usah didongake ya. Ya sampun, nuwun Mas Gatot. Ji, sampun. Mbok bilih menika pamundutan sampun sedaya nggih. Sampun telas. Ji, alhamdulillah menika dulur-dulur mriki nika ngarep-arep pengen mirsani Mas Gading leres nggih. Wah, tenan Mas nika Mas. Wah, nggih. Nggih. Monggo pun lajengaken Oh, pokoke nggih, pelok nggih. isine belem kula ampun diolol nggih ampun dialem. Raminten ketiban boto ngapunten menawi kathah lepat kula. Nggih. Nek mangan pelem ampun dicampur gre nek kirang marem insyaallah kapan-kapan ketemu meneh. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ika kali Pak Om napa? No. Om mawon nggih. Om mawon, Sing gaul. penak Om. Nggih. Om. Om Ngoten mawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wis iki no. Iya, Mak. Kan ngopo awak dhewe? Mbuh. Ayo neruske laku. Ha iya. Kae kalau nonton Ledo Budalan kae lho, ndi to, Mak? Kae. Oh iya. Ya gak nyerak rono karo nonton. Ya ayo Mak tak derekke. Saweko risapate hanata prajurit baris nyawijiku malang kalanging tekad pindha alun samudra katiuping marutawar lawan kuntur katur wasaweko ya Sura
Waduh. Waduh. Wes. Panalinganiro luacaring rati renggak jangganiro ong
Denenggak jangganira dening Sang Tresna Jumena. Oh lole. Blekodhok manyor-manyor Dek Patih. Nggih, kula ndawuh Kakang. Pripun? Kura pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Nggih, sampun. Ampun kuwatir, Kurawa sedaya sampun budal. Oh nggih, syukur yen ngaten, syukur. Margi, niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku, wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati. Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Ponta. Jenengan mboten sangeyel. Manut mawon, manut. Lesmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu, pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dek Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon, monggo diawat-awati Kakang Durna. Nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka giri nananggono gawe gelar. Wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Krendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya Andha. Sejagi dasar kewara nyutuk Kartomarmu. Wah keparat jangkar nungkak kromo kowe bapamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah gedhe sujanamu Sejagi. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir ngalau. Gelem sumingkiran wis entek budine Setyaki. Babu bawar ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Kartomarmu.
mbayangke wong do omah-omah antarane sing kakung karo sing putri dadi Bu Prastiwi karo Bu apa Mas Egul ki mbayangke nek wong bebujuan terus do rembugan arep masak apa dadi le nembangke seolah-olah Mas Egul yo mbayangke nek Bu Prastiwi ki garwane terus Bu Prastiwi yo mbayangke nek Mas Egul ki garwane mula ya rasa nganggo teda-teda iki Mas Egul takon karo garwane arep ngolah apa? Jawab Bu Prastiwi. Gah nek mung bayangke. Karepku tenan e. Karepmu tenan? Hah? Tes. Nggih mboten wong anak. Ana apa mau karepmu tenan sampeyan sing gelem Mas Egul sing kipo-kipo. Nggih paling Mas Egul mutah-mutah. Ayo Mas Egul mau takon terus sampeyan arep masak apa? Apa wangsulan apa? Kowe kok ket mau umak-umi ngopo, Kis? Karepe piye? Piye yu? Oh, kon njalukke Mas Egul ya kono nembung dhewe. Ora selamat. Pak ne aja Mbok niki lagi ribet, aja nyela-nyela. Sing kakung terus wangsulan. Kula melih. Oh, panjenengan melih, isih nesu meneh to. Ngreka ninggan kura Prastiwi iki lagi reracik utawa lagi nyiapke bumbu-bumbu utawa bumbu-bumbu masak kok dadi Mas Egul takon wae. Wangsuli meneh Mas Egul. Apa kang tak tandangi aku gawe rujak
Lho, Bu Pras gawe rujak jeruk, Mas Egul takon bumbune apa, Bu? Bumbune kuwi apa? Lho, takoni bumbune, Bu. Wangsuli, Bu. Kula Jawa Lombok Rawit. Ya, masuk ladrang rujak jeruk. Iki jogetan gagah. Sing joget kowe terus siap. Jaruk bali dasare waton nambangan. Nganggo mandek truk lagi penak-penake ayo diselingi. Selingane apa? Sing wis-wis selingane bocong mbok ganti liyane. Lah karepmu apa? Ayo sing padha-padha parat nyuruh ki apa? Oh ya, aku tak nyuwun supaya dibawani Asmarandana mengko terus didipake lagon entik-entik. Kuwi ya menyuruh. Oh ya. Sapa sing arep bawa? Aku tak krungu suarane anak wedok Oriza Widyasari ya, kaya ngapa? Ora kudu pocong, ora apa-apa, sing penting ora ninggal patete rak ngono. Yo Mbak Oriza. Ana dongeng ana dongeng si
Nonano tamunggul apa dasane nonano neno angungkuli ing sasama aja di dak kualat lah iya bener kandamu lali sumber saben angger meni lagi penake mesti mandeg ayo nek mandeg terus diceluki meneh neno ayo percaya wae karo Mbak Widyarini roji nemo lho nemo tindak kualat lah iya bener kandamu yo celuk meneh terus ompak meneh ya Mas yo lali sumber celuk meneh terus bacut apa suwuk mumpung isih neng menyura dasare awake dhewe iki mau ki sowan rene iki liwat dalan saka Siluk tekan kene iki wah tetanduran katon ijo royo-royo mula enteke padha tembang enthek-enthek iki mengko bablaske ning lancaran penghijauan dadi kabeh ben menyura sisan
Celuki Mbak Oriza kok ben tampani kendang bablas neng lancaran penghijauan. Jadi ndak kualat layo bener kan damu lali sumber ketiwasan. Yen kang sia, yen kang sia, kekayane ketunungan perusahaan kang singgundu kabeh. Eling-eling bebayane, erosi kang akibate mahanane banjir sakiwa tegene. Mula becik ditanduri Pantate lamura kapi Benar diatur Dino terintik-rintik Kang hasilnya merah jangan negari. Yen kang sia, yen kang sia, kekayane ketunungan perusahaan kang singgundu kabeh. Eling-eling bebayane, erosi kang akibate mahanane banjir sakiwa tegene. Mula becik ditanduri Pantate lamura kapi bener diatur dino terintik-rintik kang hasilnya merah jaring Matur sembah nuwun. Nek ngene iki rak ngiras pantes minangkani pamundutan sinom rujak jeruk bablaske ladrang rujak jeruk ning malah sisan ngaturake iki mau lagon entek-entek terus dilanjut lancaran penghijauan dasare ya lelagone mengku pitutur becik kabeh ya. Gang iki aku karo Petruk wis aku mau wis ngaturake kutut nanggung Petruk iki mau rujak jeruk terus neng entek-entek terus neng lancaran penghijauan. Genti kowe siap. Iki ujube kuwi mesti dusun kudu. Khitanan dudu. Mantenan dudu. Lah apa nek dudu iki tasakuran ngluwari nadar. Wah, ngluwari nadar. Mula anane ngluwari nadar iki aku begitu tekan kene karo kanca-kanca wis tak sewake HS malah kancane do mangkat dhewe-dhewe rugi lho kok nyewa HS. HS iki apa pokoke mobil sing rada gedhe kae lho pokoke.
Apa puso apa? Pokoke kuwi mau pokoke. Iki oleh sawaran matur sembah nuwun iso tak nggo tambah sewa rental HS kuwi mau. Ning bareng tekane wah jan gawe bombong atiku. Kasunyatane panjenengane keluarga Mbah Yanto sekeluarga wah nyatane ya do disuyuti karo tangga teparo karo para-para sing padha rawuh. Nyatane bareng aku sowan rene tekan kene dayohe wah jan akeh sing padha rawuh mulane diaturake lelagon buka titir kendang tak kuntak terang tak nduntak nong nong ning nong ning nong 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 ning nong ning no dong ding dung dung ding dung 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 ding dung dung ora bali reyok meneh ayo buka kendang titir kendang bablaske nang dayohe teko yuk sing lakake golek salin iki lho iki wajib kok didadal pitik Tuhan kan semua mengesek kuyu yo daya teko enggal papakno bali longgana gelar koploso jatahe bambu gawe isin lakake golek salin iki lho iki wajib kok didadal pitik Tuhan kan semua mengesek kuyu ngene iki saking disuyuti karo dulur-dulur gandeng dulure akeh mula ya ora mokal nggone kagungan hajat dayohe akeh sing padha rawuh nang kene. Mula anane diadani ngluwari nadar utawa tasakuran ngluwari nadar iki sing disuwun panjenengane Ibu Yanto utawi Ibu Sudah Adi Wiyanto tansah pinaringan kabagas warasan tutuk nggone momong putra wayah lan para putra para wayah nggone padha makarya uga tansah pinaringan rahayu wilujeng lumintu sing dadi rejekine Allahumma amin. Lan anane ngluwari nadar ngene iki rampung aja nganti kaya mambengi. Ha piye? Nek mambengi rampung kudu jam 5, nang kene kuwi pokoke sebelum adzan subuh wis kudu rampung. Mula saiki patete kudu diwalik patet 9. Ah ngono kuwi. Ralu jinema rires ado palwonuting ranu resik kasamira pipin kandung rani semira leng-leng ing griya mang-mangkung
bang terate wis ngalilawantah sang Badranaya ngracut aciman colo wenang ukut panca driya sayekti dewa utama pamung ingkang para suci aduh lae doh bandara dadya hayuning bawana ing astunama sidam sekaring bawana langgeng Irawan kadanging pun Kakang Yayi Irawan bombong rasanipun Kakang dene si Adi nadyan pun Kakang iki mung pendhita saka gunung nanging si Adi kersa swita puruhita marang pun Kakang malah saka gedhening rasa katresnaning pun Kakang si Adi tumuli tak rengkuh pinangka dadi kadang taruna Yai Rawan inggih ngaturaken gunging panuwuning tanpa mami penembahan dene kejawi kula menika dipun tampi paswitan kula anggen kula badhe puruhita napak padha dhateng jengandika sang penembahan malah kula dipun rengkuh pinangka dados kadang taruna. Inggih kula inggih ngaturaken gunging panuwun
dene momongan kula kejawi dipun tampi pasuwitanipun malah ugi dipun aken pinangka dados sederek enem matur sembah nuwun. Yai Rawan wonten dawuh penembahan sumengko pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ana ing pertapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jaja sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringgo kang yekti caket ing bebaya Yayi dusanget di penembahan kekilapan menapa dhateng greget osi ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku menika malah sampun kasembadan keparenga ngasubratanipun Sang Maha Muni sukuryenta kersa ngluberi ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih kula badhe nyarawidikaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika penembahan keparenga paring sabda tama penembahan palugon laguning lekas lu kita linuting kidung kadung kadreng hamomong manah rayu Gilah ingastu nama sidam Yai Rawan wonten dawuh yen bab murcane kadang werda ya Raden Abimanyu aku durung bisa paring wedaran aku durung bisa nyatakake utawa medharake ingkang kanthi gamblang merga iku isih kesasaban ron salombo lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa wis utawa ora luput sing dadi citamu merga lamun sira mamring Aji Jaya Kawijayan uleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madubranta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gaga lan bedak satuwana Yai Rawan penembahan bebasan kedung deru kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki inggih namung sesamining sujana penembahan tan samar pamoring sukma ebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layap liyeping aluyup pindha pesating sumpena yo Yai Rawan nyata pratitis ingkang mengkono sira tak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane Yai Irawan wae sawetara mapan dhisik ana pungkuran Yai inggih yen mekaten ngestokaken dawuh lan matur gunging panuwun penembahan yo Irawan semono uga Kyai Semarapa dene anak-anakmu sawetara padha sumene dhisik merga sajake iki pertapan ngringin putih bakal ana lakon ingkang nyolowadi Kyai Semar nggih ngestokaken dawuh ayo dole gandeng kowe ya wis padha kesel nggone padha gegojekan sawetara ayo awak dhewe sesingitan karo Ndara Irawan inggih Rama ndereken kula nggih nderek sendika nggih kula nderek sendika stokaken dawuh penembahan